Janang kula lek Katya ditandak Miki Gerong lek ayo lek nyoba Miki Gerong mang paring ke lek Katya ayo gerong ayo iya sing kompak geronge lali aja lali kok lemes iki semangat ngono lho Mas Katya iki sejene nyaron ku ya sok melu Ki Anom Surata Anom Suloyo sok diandhek wiraswara yo nyoba ali-ali monggo Mas Katya jan ali-ali niki sule kula Ini seraine apa-apane iki apike kaya ngono agar trima ambak-ambak tukang saron kowe iki mbok yo nge-MC sekali-sekali ora payu jare suarane apik kaya ngono trima tukang saron 75 mbok dadi MC 100 yo apa loro setengah padane iya aja dianggep monggo aja dianggep sepele wah luke swara ya apik elok tenan iki kula mboten melu ngene iki dioper ngandingmu ki ya iso ayo lek hamung ati sak lamban wae lho iso iki lulusan STSI kabeh kok ya ngene lho wong kon bawa malah jare tanganku lara sangkutane apa ya aneh kon bawa malah jare tanganku lara ndang gawe legane ngatiku tok ayo hamung ati tunjukkan kemampuanmu nano hamung ati tansah ndeli oper jurakane genti sak mburi yen dadi lara gelo pelik ngono to Wur tak kira lara gula jurakan kok bawa kok elek ngono lho mbok yo nganggo laras sing apik aja kalah karo Lek Tio nganggo cengkok ngono ya tak warai yen dadi lara gelo swara demese ngono ya ngene ora ditambahi ngajek wae ora ngerti adoh kok piye bensine ya tuku sedih rintan dalu monggo ketoken neng mata sliramu wah ya apa iya ta Dik mosok ketok-ketokan sliramu iki ya enak setahun ra ketemu lek yo ketok-ketoken nganti anti besok apa bakal bali iki tukang syuting ketok iso yen bali ngestokne kaya diaturi kondangan wae ngestokke lah kowe nek diaturi kondangan nek repot ngestokke ya kon bawa ngestokke tukang son woi cek ayo lek kowe lek syuting lek yen dadi apa tene mikir wah iki kinceres lagi madang yo
yen dadi bejo Repot Pak, madang Pak. Repot. ya nek Lagi repot. piringe salah gesek Lewati lagi yen repot. dadi bejo Yen dadi bejo wah nganti amuk-amuk bejo kula nuwun. por nyolong apa piye kula nuwun barang ayo to diaturke nano Ngagemu ali-aliku pasiye aja lali karo aku makan melu yang nganti ilang mripate karene anak lae rupeta yang nganti dinggo wong siji besuke nama ibu beto langka male-ali wis suwe ra dilakok kaya penak tenan ya nduk Ndudah mutiara kependem. iki engko jek ana kewajiban siji meneh Apa Mas? sing urung dilakoni ya kuwi lek nano pokoke iso ora iso engko ya gawe legane ngati kanca-kanca ya bawa ra ketang sak ramban. Heeh. Apa ya enek wong jenenge dikon bawa lek tanganku agek lara sangkutane apa karo tangan. Ya. Nano. Pilihanku
Nggih. Dan luar biasa iki. Wilujeng siang Mbah Kakung. Baik iki sehat ketemu meneh nang kene. Oh nggih to Mas, kok jek kelingan wae. Ketemu neh. Biyen ketemu nang Ngadirojo pas nge-gym karo aku Mbah iki. Oh, kanca nge-gym. Heeh, Mbah iki kanca nge-gym. Mboten mundak-mundak, Mbah. Heh? Mboten mundak-mundak otote. Ora muda-muda otot ora tau Biasane nek madang. nge-gym iki otote iki ketok gede-gede Iya, kan. Mbah ora ajek. Lah sing diangkat gur bobot 2 on kurang kon mundak piye. Nano nane nono. Aku gumun karo kowe kuwi lho ya. Sing diangkat bobot Ora. rongkon iki apa? Siungmu saya dawa kok sambung apa piye? Kale ketok gingsul. Ning ora 17 to? Oh, aku ora iso mingkem kok Mas nek kokean. Bapak saged ngajengaken monggo, Pak. Iso no. Monggo, Pak. Genah iso no. Mbah Kadus ora iso piye. Monggo. Kersane do pirsa swantene Iya, jenengan. iya. Monggo, Pak. Mboten Boten saged. saged. Blas, Pak. Blas. Trimo bayar napa trimo? Hah, iki kok kurang bayar Pak Tarto kowe ya bangetan men lho, iki kurang njaluk bayaran wae kok. Heeh. Aku yang ngantek perkewong karo Pak Lurah kok. Pilihanku